Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing tukang ngaji ning pondok niki kena dingen-dingen enten sahabat namine Wabisah. Ada sahabat bernama Wabisah. Wabisah niki teng kalangan sahabat mboten tak terkenal, mboten tak kondang. Cara nek gluduk Kanjeng Nabi dawuh kanca kabeh ya sahabat esuk nglumpuk paling ngelumpuk ning nggon mburi ning nggon dalah wis sampai temen didhawuhi upama dia datang tidak ada orang yang terkejut, upama dia tidak datang tidak ada yang mencari, wis gak ana sing gopoh blas cara iku teko, cara iku ilang utawa gak teko gak ada sing kelangan blas nang ndi ya ndak enek ngoten niku. Wis pokoke ndak ning takok blas. Tapi Wabisah ini oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diistimewakan daripada sahabat-sahabat yang lain. Loh, panjenengan kudu bayang nih, padahal enten Abu Bakar, enten Umar, enten Utsman, enten Ali lho, ngoten lho. Pelayu nih sahabat yang lain niku kudu ngoten. Kaya ngapa dhuwure derajate wong iki engko lho, ngoten malian. Tapi ngoten niku namungan. Padahal Utsman bin Affan itu ngatamne Quran bainal amudain, antara cagak loro masjid Madinah katam Quran. Cobi panjenengan pirang sasi lek katam Quran. Lho ngoten niku Utsman bin Affan. Lho Wabisah niki mboten ketok napa-napa blas. Tapi lek Kanjeng Nabi dawuh sak dawuh singkat tepat penuh kinayah sindiran-sindiran tok. Sebab Kanjeng Nabi wis ngerti atine Wabisah. Lho ngoten niku ngerti iki wah iki jerone wah ruwet iki jero. Ora kok ruwete masalah, ruwet le zikir. Selawate metu, istighfare yo enek, la ilaha yo enek, tasbih yo metu, wah ruwet ning jero ni. Lha ngoten. Lah panjenengan ya raja tapi utange ya urung disaur. Kredite ya arep teko. Ayo macam-macam to nggih, perwejo ning jero ati. Akhirnya Wabisah ini pernah bertanya di hadapan Rasul, mal halalu wa mal haramu ya Rasulullah. Kanjeng Nabi Wabisah ijen mboten purun bareng karo sahabat liya. Ijen empat mata kali Kanjeng Nabi. Sakjane halal niku dos pundi, haram niku dos pundi Kanjeng Nabi. Siapa Kanjeng Nabi datang ngeten. Faqala istafti qalbaka. Istafti lek mano gandul njaluk fatwa, njaluk jawaban. Bahasa Jawane takono nyang atimu dhewe. Ma toba fi nafsika fahuwa halalun, apa yang kamu anggap enak maka halal. Wa ma ittoroba fi nafsika, apa yang kamu anggap tidak senang maka haram. Niki nyuwun sewu Pak Sohab, hadis niki ndak kena di ngehni angger wong, diulang nih angger wong bubrah. Soalnya jawabannya Kanjeng Nabi lewat Wabisah niki, Wabisah atimu takonono dhewe, endi sing atimu seneng halal, endi sing atimu goyang itoroban ku poyang paingan gak cocok kroncalan, gak seneng haram. Lah niku lek tiyang sakniki ditukne kok idah hadis niku sidamu nyang pasar wong sak pasar halal kabeh. Fatimah, Zahra, Hindun iki piye iki? Wis seneng ora seneng? Lah Hindun seneng. Lah kae Khadijah kae seneng. Bakul Cabar kae ya seneng. Oh kabeh lah halal malian. Lho ngoten lho niku karepe. Istafti qalbaka wa fi riwayatin istafti nafsaka. Nafsu karo kalbu. Ya pun mandeg bahasane piye? Tiang sing atine wis resik sangka penyakit ati. Lho ngoten lho. Wong sing atine pun resik niku dawuh Kanjeng Nabi wis kena ditakoni
kon jawab masalah. Wis kenek ditakoni, ndak usah takok kitab, ndak usah ndelok Loh Mahfud, ndak usah ndelok tanggalan, cukup atimu takonono. Lek atimu oke, jaminan halal. Lek atimu ora oke, jaminan haram. Niku wis kena ditakoni ngoten. Niku dawuhe Kanjeng Nabi, istafti njaluk penjelasan, njaluk fatwa iki cara kene takono nyang atimu dhewe. Lek pancen atimu seneng, atimu cocok, halal. Sesuk wis bodho apa urung? Atimu cocok ora? Lho, ya kuwi ndi cocoki kuwi. Pun tiyang sing nafsune pun resik sangka sifat-sifat sing tercela, niku krentek ruweke niki pun selalu cocok karo ridhone Allah. Lho ngoten parane. Dadi lah mbok niku mungkin lahir halal tapi ati kok ittoroba fahuwa haramun. Niku jenenge wong maksum, orang yang dijaga oleh Allah. Pun contoh mawon sekedhik contoh. Sebagian muridnya Yai Mustaqim sampai Yai Jalil diundang genduren ning tanggane mriku, diundang genduren nalika bar tahlilan tangga niku cekap tahlilan piring medal niku lho dadak diingkisapne rumangsane sing ning piring niku kotorane menungso tok. Dadi piring metu kabeh niku isine ngoten tok niku. Otomatis kan malah mboten purun mangan. Nang barang jan bleger ya ngotenan niku. Ya niku tok sak piring niku. Dadi nek wong serap-serap mangan nggo umun depeh ngempet niku. Kok randang bar ndang alih meninggalkan omah niku. Pun masa pun ngoten berkatan medal. Kresek medal. Dilirik jajane ya enek, segone ya enek. Niku sing digawa wangsul. Karo mulih nyuwun yang Allah ngzikir ngoten. Lah wong ketua NU lho, niku ketua NU ranting. Nyuwun sewu lho nggih. Tahlilan ning gone ketua NU ranting niku. Lah kok dialak diketokne ngoten. Tibake sing didamel tahlilan wau hasil totoan lurah. Lho ngoten niki lho Pak. Namine orang yang dijaga oleh Allah. Lek hukum lahir diafah suguhan tahlil halal cara fikih. Tapi hakikatnya sumbernya dari barang tersebut. Lho ngoten niku Cobi. Wis ngoten lho. Niku contone wong sing atine pun paringi resik, lek ndak seneng haram. Lek seneng halal lho, oleh ngoten lho niku mungkin. Nah mboten ngoten tok nyuwun sewu. Medhayo nyanggone ya kancane termasuk muridé sakjane. Mung wis tuwek muridé malah wis tuwek. Gek melarat. Sarene ketekan biyen dadi gurune kan ya dinak-nakne dibelehne pitik. Pitik wis mateng wis disuguhne, wetenge langsung kaya dikunci kaya buwek kontan moh mangan. Lho tibake naudzubillah min dzalik, pitik wau pitik halal tuku-tuku dhewe tapi lembeleh mboten cocok karo syariat. Lho niki lho para bapak para sedherek. Niki waso mboten wong pinter ngaji, lek atine resik oleh Allah dijauhkan dari barang haram. Niku prakteke ngoten niku. Mbuh mara radoyan ngoten mawon. Semara radoyan mara moh ngoten mawon, wis mara moh, wis pokoke moh. Tibae akhire paringi petunjuk. Nek kapan pitike wau lembeleh niku lho. Mboten pas karo petunjuk syariat. Lek ngono wong sing atine resik lebih terjamin dari barang haram daripada wong sing jagane hukum fikih tok. Hukum fikih kan cek roh kasat mata saja yang bisa dilaporkan oleh lahir, tapi lek tiyang ahli hakikat sing pun ngoten karo Allah dirohne iki sing enak, iki sing ndak enak, iki sing apik, iki sing ndak apik dan seterusnya. Mulane niku mungkin terusane para bapak para sederek. Lek nimpun ngoten terus ada alamat masing-masing ini sak piturute. Tapi pesenipun kitab Matan Hikam, tasawwufuka ila ma butina fika khairun min tasawwufika ila ma hujiba fika. Lamu kepengin ngerteni
nafsu amarah terus kok gua kuwi luwih apik timbang lemu kepengin oleh mukasafah. Wis ngoten mawon. Paham ngoten ngomongane. Berusaha kepengin ngresiki ati lebih baik daripada berusaha kepengin hasilnya kaya ngopo. Wis ngoten mawon. Berusaha ngresiki ati lebih baik daripada mengejar hasilnya akan mendapat apa. Niku mengke dawuh lintu wonten sarai tapi mboten teng matane. Wonten sarah hikam termasuk dipun dawaken nika. Kun tolibal istiqomah wala takun tolibal karomah. Jadilah kamu orang yang mengejar istiqomah. Jangan mengejar karomah ki kebolehan, keberhasilan. Aja takok paedahe apa, kasihate apa. Aja kuwi. Sing penting istiqomahmu lho dhisik. Istiqomah durung ndak kasihate wis. Nyambut gawe durung bayaran pakai jalo. Lha padahal lho urung tandang nyambut gawe glek-glek teko keri dhewe, mulih dhisik dhewe. Lho ngoten megeli lho nggih. Masa ngoten nyenengi juragan. Wis teko keri dhewe lek mulih dhisik dhewe. Kancane sarapan, melok sarapan, ra gelem kalah karo liyane. Kancane lekas kerja, dhek panggah sarapan ae. Lah ngono bayaran takokne. Lah yo jan kudu ngetek bathuke apa irunge lak ngoten niku mene. Lho niki lho istiqomah ngoten. Mulane kalau semanten dipun dawaken. Nggih, dipun dawaken kula panjenengan sedaya pancen kedah mengejar istiqomah aja sampai golek khasiat termasuk ibadah tarbiyah pendidikan yang peta mriki napa mawon hizib napa mawon tetep njaluk padane ati selamat donya akhirat tetep iman sedaya perkawis sing barokah masalah manfaat donya akhirat mboten oleh nunjuk langsung iki nggih iki nanti masih banyak khasiat lain yang belum disebutkan disangka tidak ada lainnya mulane saking niku didikan kula panjenengan sedaya ibadah wonten ngersani Allah menawi kula panjenengan sedaya dokoh le nyaplok sentrat sanging guru mursyid kula panjenengan sedaya ibarate mboten dadi lele gering tapi lele sing ndang lemu-lemu kenek layak dijual wonten ngersani bakul lele. Para bapak saha para derek monggo kita dherekaken acara salajengipun niki mungkin insyaallah kolake sampun meh medal nggih. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yafi ni'amah wa yukafi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhirna biha min jamil sayiat wa tarfa'una bindaka ala darajat wa tubalaghuna bi asal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma yassir lana umurana ma'arrahati li qulubina abdanina wa salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.